kathah tentang tugas-tugas penting seorang guru, seorang pembimbing umat. Wong sing mulang niku tugasnya kados napa? Ananging pada perkembangannya orang yang berintisab kepada ilmu, wong sing nisbate disanding tenggene ilmu, wong alim, menika wonten macam kalih. Kandikanipun Imam Ghazali wonten ulama sing akhirat, ana ulama sing dunya. Keranten pripun-pripun Allah sedaya ilmunipun Gusti Allah niku boten pareng dipun sinaoni kanthi tujuan-tujuan donya. Kalau pertemuan ingkang kepengker Imam Ghazali nggih mendatangkan beberapa dalil-dalil tentang bahayane ulama-ulama yang menjadikan ilmunya sebagai alat untuk mendapatkan kekayaan harta duniawi utawi kangge mendapatkan makom utawi napa derajat pangkat tertinggi di mata masyarakat. Adabe macam-macam diantawisipun besok mangke wonten tiyang digene kiamat niku brodol ususe nyeret-nyeret ngubeng-ngubeng ngoten niku akhire tiyang-tiyang do takut iki sampeyan kulapo kok siksane sik abot men kaya ngono ahli neraka gumun kok siksa kok abote kaya ngono dijawab kuntu amuru bil khair la atihi wa anha anisyar wa ati biyen aku wong sing mulang wong tak kandhani apik malah ra tak lakoni tak kandhani tak larang lakoni sing elek malah tak lakoni. Terus pada akhirnya pun Imam Ghazali perlu memberikan kepada kita informasi ciri-ciri ulama sing akhirat, ulama ingkang ndadosaken ngilmune nika khasyatan lillah, takwa dumateng Gusti Allah. Ciri yang pertama nggih punika ciri yang paling jelas Allah yaqulubad dunya bi ilmihi. Wong alim sing ora ndadekke ilmune sarana untuk mendapatkan kekayaan duniawi utawi ketenaran syuhrah wonten kene masyarakat. Kathah criyosipun di antawisipun nggih punika salah setunggalipun murite Nabi Musa utawi Khadim sing mulazamah khidmah krana cedhak karo Nabi Musa sithik-sithik crita karo wong-wong weh aku badhe kandhani Nabi Musa ngene. Aku berdiajari Nabi Musa ngene, aku berdikabari Nabi Musa ngene. Goro-goro napa cedhake kali Nabi Musa biji. Ternyata orang ini jadi jujukane wong akeh. Wong mungkin mboten saged langsung sinau kali Nabi Musa, tapi wong-wong napa sinaune kali tiyang niku karena modal cedhak kali Nabi Musa. Dan ternyata diperalat untuk napa mendapatkan kekayaan duniawi. Sampai Nabi Musa kelangan murid iki ning ndi cah iki digolak-golak ira ana ditakok-takokke sehingga pada suatu saat wonten tiyang sowan Nabi Musa kalih nggawa ndas celeng sak awake celeng niku babi niku ndas celeng sak awake akhirnya Nabi Musa taklet nang kenal karo muridku iki tah mboten nang dijawab kenal lho Nabi kenal ya Nabi Allah kenal ya kalimah Allah endi wonge lha niki babi niki muridnya jenengan. Babi niki muridnya jenengan. Wah, akhirnya Nabi Musa kaget lho kok iso muridku jadi babi. Mboten wajah babi memang betul-betul berubah jadi babi. Akhirnya Nabi Musa ndonga dumateng Gusti Allah, ya Allah, kula nyuwun jenengan wangsulaken bocah niki dados nek manungsa meleh uripake meleh mangke kula tangkleti. Kenapa? Ya mbake diatur kados ngeten. Dijawab kali Gusti Allah nek njaluk ngono ya ra iso ra. Mosok wis tak balekna dadi manusa. Apa alasan saya untuk mengembalikan dia menjadi manusia lagi? Akhirnya ngene ae daripada kowe njaluk ngono tak wae solusi sing apik. Ki tak kabari kenapa muridmu iki iso dadi babi. Karena dijawabnya kan Gusti Allah li annahu kana yatlubud dunya biddin. Karena dia mencari kekayaan duniawi dengan menjual agamanya. Nah niki terus sing kita niki kedah muhasabah, kedah introspeksi sing ingkang raos intisab dumateng ilmu dianggep wong sing duweni ilmu. Nah niki kedah atos-atos estu
napa anggenipun ginakaken nasrufaken ilmu niki ampun ngantos krana bisyara, ampun ngantos krana syukrah, ampun ngantos krana pengin terkenal, ampun ngantos pengin dadi khatib, apa ampun ngantos pengin dadi imam. Repot niku. Wis paling enak dados makmum niku ora lapo-lapo. Maido yo ora dirungokno. Nggih, maido ora dirungokno, nek ana berkat ya melu mangan. Paling enak iki wong biasa-biasa mawon. Lajeng waqala Imam Ghazali wa ruwiyan den riwayatake annal hasana sak temene Hasan Al-Basri hamala gawa ilaihi marang Hasan Al-Basri rajulun sapa wong lanang min Khurasan saking daerah Khurasan kisan ing wadah ba'dan sirafihi ing dalam sakbadane miyose Hasan Al-Basri min majlisihi saking majlis ilmu Hasan Al-Basri fihi iku tetep ing dalam wadah 5,000 dirhamin utawi 5.000 dirham wa asyratu athwabin lan 10 pakaian min raqiqil bazzi saking sutra kang paling larang wa qala lan ngucap sapa rajul ya Aba Sa'id ya Aba Sa'id julukan kangge Sayyidina Hasan Al-Basri hadhihi utawi iki nafaqatun iku sangu wa hadhihi lan utawi niki kiswatun iku pakaian faqala mengko jawab Al-Hasan sapa Sayyidina Hasan Al-Basri afa muga-muga ngapura kama ing sira Allah sapa Gusti Allah taala dum kumpulono alias ngumpulono sapa sira ilaika marang sira nafaqataka ing nafaqah ira wa kiswataka lan pakaian ira fala hajata mengkora ana hajat iku maujud lana kedhewe kita bidalika kelawan mengkono-mengkono nafaqah wa kiswah innahu satemene kelakuan man utawi sapane wong jalasa iku niku sapa man mithla majlis ing padane majlis ingsun hadza ya majlisi iki majlisi wa qabilan gelem nampa sapa man minan nasi saking manusa mithla hadza ing padane iki la qiyam ketemu sapa man Allah ing Gusti Allah taala mulur Allah yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat wala khalaqalan ora ana bagian iku maujud lahu kedue. Niki triyosnya tentang akhlakipun para salafus saleh terkait hati-hati ini ngatos-ngatos ketika ngajar itu ngatos-ngatos kersane tetap ikhlas orang pamrih golek bisyarah mboten pamrih golek duit. Nah terus tunggalipun dinten Al Imam Hasan Al-Basri termasuk muridipun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu niki masyaallah Sayyidina Hasan Al-Basri niku kagungan majelis ilmu rutin ngoten niku. Akhiripun setunggalipun dinten wonten tiyang sowan saking Khurasan ado saking Khurasan berarti daerah-daerah Syria nggih daerah-daerah Iran. Sementara Imam Hasan Al-Basri niku Basrah Irak. Ado sowan beto pakaian baju baru dari sutra yang paling mahal keranten baju sutra wekdal semanten niku awis nek saniki sing awis niku napa jenenge mereke nek mereke ora larang ya ora nek mereke biasa-biasa ya ora melarang cara-cara ngoten niku nggih dadi tiyang niki beto pakaian yang mahal 10 potong pakaian lan beto gangsal 1.000 dirham duka niku pinten atus juta niku diwadahi ning kene wadah diaturaken dumateng Sayyidina Hasan Al-Basri matur tiyang niki Mbah Yai Aba Said nuwun sewu niki wonten hadiah kangge jenengan niki wonten arta kangge jenengan niki wonten pakaian kangge jenengan terus jawabane Hasan Al-Basri napa wah muga Gusti Allah gelem ngapura kowe nek kiai sakniki kan benten ya. Alhamdulillah matur suwun mugi-mugi panjenengan barokah gitu. Wis pokoke panjang umur sehat selalu gitu ya. Kayak ulang tahun ae. Nek sakniki kula nek diparingi nggih ngoten Bapak doa barakallahu fikum. Tere sakit atus Imam Hasan Al-Basri. Misal kula diparingi kali Pak Izzuddin nggih kan isane ndongakno ngono. Ora wani muni mugi Gusti Allah ngapura sampeyan ra iso. Durung makok wis. Nggih maksud nggih. Masyaallah niki napa Imam Hasan Al-Basri luar biasa berat. Jadi ngendikan muga-muga Gusti Allah gelem ngapura kowe. Berarti iki dianggap napa dosa. Akhirnya wis
gawa meneh hadiah aku ndak butuh sangu niki, aku juga nggak butuh pakaian niki. Terus beliau ngendikan, sapa wong duwe majlis ilmu kaya aku ngene iki, utawa duwe makom kaya aku ngene iki, sing mulang kaya ngene iki, terus gelem nampa hadiah saka wong liya, maka orang yang seperti inilah qiyamah ta'ala yaumul qiyamah wala khalaqalahu. Besok nek ketemu Gusti Allah niku isin. Karena napa ganjarane wis dicikok tegene donya ning akhirat lah khalaq ora duwe bagian apa-apa lagi ngoten. Soalnya wis dibarter dengan dunia. Lah niku. Tapi nggih wonten setunggal ayat itu kula hanya napa istilah matur mawon. Nek ora nyai bisa kaya yo padha nemen asline nggih. Salah setunggalipun ayat turun niku asfaqtum an tuqaddimu baina yatai najwaakum shadaqah. Terus Kanjeng Nabi niku kan Masya Allah nggih, orang yang tersibuk saat beliau tesih sugeng. Yo tamune kata yo macem-macem. Piye jenenge Rasulullah dadi kiai sing cilik wae yo mara sowan iki nyuwun dipun suwuk iki nyuwun kula kathah utang pripun solusine iki kula perceraian iki pripun solusine. Ora melu lapo-lapo kon ngurusi urusane wong liya. Iki kiai niku repote ngoten. Kanjeng Nabi ngoten. Dipun sak tangkleti sahabat, dipun tangkleti tentang perceraian, dipun tangkleti sembarang lah problematika kehidupan manusia bawahan gitu. Kakean masalah. Apa meneh duwe utang ya repot. Amalan iki cepet napa? Cepet kanggo lunasi utang. Takonane iku-iku ora adoh-adoh. Akhirnya Kanjeng Nabi ngeten. Sementara kan di belakangnya Rasulullah niku wonten ahli suffah. Terus di belakang kamar niku wonten ahli suffah yang mereka tidurnya di emperan Masjid Nabawi. Sekitar wong 300. Berarti kan kayak pondok ya, santri. Lah wong niki kan do reti, ana di antarane ana Abu Hurairah, ana sahabat Ibnu Umar bin Khattab. Sahabat-sahabat yang nyantri sama Kanjeng Nabi memang. Ketika nek wonten tamu sowan ning Kanjeng Nabi iku pikirane ahli sufa niku wah Kanjeng Nabi ditamoni mesti gowo-gowo iki tamune kan ngoten nggih. Ternyata Kanjeng Nabi sementara niku sifate mboten nate muni mboten dijaluk yo ngei ngoten. Mari ini. Akhirnya murid-murid niki punya pemikiran Kanjeng Nabi dadi kepenak ya. Penak disowani ana sing go bubur lah ana sing go ibaratnya sakjane karo sing go gula teh ta kopi tah kali ujute sak pres tah pripun kan ngoten. Pikirannya sahabat ngoten. Akhirnya Kanjeng Nabi kan bingung. Utamu akeh tapi ora nggowo padha kirene kabeh ngoten. Bingung ya akhirnya sak duwene napa niku didalke terus. Makanya Kanjeng Nabi enggak pernah merasakan yang namanya kekayaan di dunia. Memang beliau miskin betul. Hingga pada akhirnya sing nesu-nesu niku Gusti Allah. Asfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwaakum shadaqah. Kowe iku lho, apa wedi kere? Mbok gawa-gawa sithik-sithik ngono lho karo Kanjeng Nabi sadurunge takon. Sadurunge sowan ngaturno hajat, mbok ya niki wonten jeruk, iki ngapunten ngoten lho. Soale piye-piye lah solusi yang diberikan itu enggak sepadan dengan jeruk yang dibawakan ngono. Enggak sepadan ngono. Terus bahkan nuwun sewu mboten usah tebe-tebe kula mawon kados ndek dalu kados wonten masyaallah niki wonten rencang kita Mas Arif niki nembe khatam Quran ngoten. Beto ingkung siji kula mboten kuat ra. Ya akhirnya ya tak wekno sapa wis pokoke diparingi terus padahal piyambake marane njaluk donga mawon. Apa meneh nek masalah ya tak seneni ya tak akhir. Terus ya sebagai ulama enggak boleh berharap seperti itu, tapi sebagai umat ojo kenemenan gobloke kan ngoten ya. Piye-piye tapi jenenge khidmah kalih guru nggih. Betul. Kalau piyambak punya tradisi seperti itu dengan guru-guru Allah, khususnya Habib Abdul Qadir Al-Ridwan yang nembe kabudut beberapa waktu lalu, itu selalu wis piye-piye lah usaha-usaha sithik-sithik lah ngaturi. Karena yang kita harapkan ridho beliau. Kalau percaya saestu dengan ridho guru niku saestu bisa membuat kehidupan kita dunia akhirat niku tertata ngoten. Misal ora duwe insyaallah tetep didongake duwe kan ngoten. Enak dongane wong ngono niku kabul. Awak dhewe nek donga mboten kabul. Mila niki napa ingkang dipun sampaiaken kalih Imam Ghazali niku
terkait keikhlasannya guru, tapi nek sebagai murid ya tetep kudune ya gowo-gowo kan ngoten iki kurang langkung. Dados kula mboten golek dalil, cuman cerita mawon. Ya Allah, ya Allah. Terus niku yang pertama, jangan sampai menjadikan ilmunya niku sangu ngangge golek duniawi. Intinya dijaga betul keikhlasannya. Yang kedua, dawuhipun Imam Ghazali, Allah yukhalifa fi'lahu qawluhu. Jangan sampai perbuatannya menyelisih daripada perkataannya. Terus nek dhek ngakon apa ya mesti dilakoni ya iku ngono. Nek dhek ngajarin apa ya iku dilakoni dhisik. Bahkan di sini di ngene Ihya disebutke bal la ya'muru bi syai' ma lam yakun huwa awwalu amilin bih. Ojo sampai ngakon wong liya nek dhewe durung dhewe nglakoni. Kala niki termasuk wonten setunggalipun cerita Nabi Isa alaihissalam niku sering ngobrol kali Gusti Allah karena beliau makamnya tinggi, ruhullah wa kalimatuh, rohnya Gusti Allah dan kalimahnya Allah. Dawuh Nabi Gusti Allah dumateng Nabi Isa, ya ibna Maryam id nafsaka fa in ta'awta fa'idin nas wa inna fastahi minni. Isa, Nabi Isa anak lanange Sayyidah Maryam, kowe sadurunge ngandani wong liya kandhanen awakmu sik, aja wong liya. Nek wis mbok lakoni sing kowe wis ngandani awakmu sing mbok lakoni dhewe fa'idin nas baru boleh napa ngandani wong liya wa illa fastahi minni. Nek ora iso ngono wis koyo isin wae aku. Dadi nabi kok ora iso apik jerane ngono. Ya waduh wae koyo ngoten niku. Dadi kiai kok ora ngakoni sing apik bahaya niku. Terus nanti napa jenenge tiang-tiang iki saged dawuh sae tapi mboten saged nglampahi niku nggih andhape kathah. Hakikate ngoten. Andhape berat. Bahkan bumi mawon niku ngrasa repot nek dileboni wong alim tapi ora iso nglakoni ilmune. Ngandani apik tapi ora gelem nglakoni apik. Nanti setunggalipun dinten Imam Auza'i nate dawuh, syakatin nawawis mata jitu minnatri jifil kufar. Nawawis niku napa kuburane wong Nasara. Dadi kuburane wong Nasara niku do matur dumateng Gusti Allah, ya Allah, boten betah kula apa di dalam diri saya ada bangkai-bangkainya orang-orang kafir, busuk semuanya. Kan wong kafir ngoten niku. Wah, enak kabeh ambine, ya Allah. Sampai bumi ra betah istilah itu. Akhirnya Gusti Allah jawab, "Butunu ulama isru antan mimma antum fihi." Iku rak sepiro dewe Gusti Allah. Kowe nek ngene jeromu iku ana wong kafir iku sing busuk-busuk ora sepiro. Jilwe berat karo isine wetenge wong-wong ulama dunya. Iku lebih busuk mereka. Kata Gusti Allah kados ngoten. Mila wonten setunggalipun bait ingkang masyhur banget niku nggih. Ingkang napa? Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Wong alim tapi nek ora ngamalno ilmu layak disiksa sakdurunge wong-wong kafir. Soal napa? Soal dhek ngandani tapi ora gelem nglakoni. Niki dari segi tasawufipun. Nuwun sewu kula beli mulai dari segi tasawuf. Nah ini saged sing kadahi ngoten. Tapi nek dari segi orang awam nggih ampun ngantos boten malah sing apik. Piripun lah dawuh umume Gusti Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian itu dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala limited edition ya. Khairu ummah, sebaik-baik umat ta'muruna bil ma'ruf, kudune amar ma'ruf, kudu nahi mungkar. Dan di situ tidak ada batasan. Kowe nglakoni sik ta nglakoni sik ora ono. Dados nek cara tasawuf jenengan kedah kita sedaya kedah pakai yang niki yang didhawuhaken Imam Ghazali yaiku aja ngasih ngandani wong nek durung nglakoni dhewe. Tapi nek dari segi dakwah secara syariat mboten usah peduli ngoten arep nglakoni tak nglakoni kudu mulang kudu ngandani sing apik karena kita sebagai dari segi umumnya ayat ta'muruna bil ma'rifi wa tanhauna 'anil munkar. Aja ngasih duwe pandangan wah aku ora macem ngandani urung tasawuf urung toreko kok muni ojo ora macem ngandani wis ta
angger kandhani misal duwe anak gitu, duwe anak mosok tak diajari mas yo bapake maling, masake bapake gendol, saya mosok bapake ra ngandani kan parah mangke anake kan ngoten. Mosok ngenteni dhek topet tak kesuwen. Kan ngoten nggih. Terus nek duwe anak, duwe dulur, duwe bojo, yo tetep sak bangsatnya kita, sak bajingannya kita. Yo ora usah ngenteni dadi wong saleh, angel wis iki. Tetep ngandani sing apik. Kula nggih yakin kathah tiang-tiang non sewu sing boten sae, tapi mesti mereka kepingin duwe anak-anak duriyah keluarga yang sae. Mosok mereka ngenteni dhek apik kan boten. Yo nyatane yo kathah lho criyosipun tiang-tiang ingkang dereng kefoto hatine durung salat, durung poso, tapi anake masyaallah ahli dakwah. Nyata niki kula gadah rencang terus murid Abu niku Mas Bejo ya. Mas Takwin niku kula sebut nama. Di mondok tenggine Al-Fatah masyaallah. Nek masalah pelajaran iku dideli ra umum ya. Ngapalno Quran wae Al-Fatihah iku kena 70 tahun ya sarane. Lesane iku lesan medhok Wonosobo niku. Niku no sewu wong tuane sebutan ahli maksiat, Cuman niku nek salat niku ngantos dinten niki nggih. Nek salat niku nek zuhur bablas. Bablas sing dikontok ta mboten. Zuhur asar, maghrib kesel, isya turu. Akhirnya salatnya napa? Subuh sarasan. Lho ngono niku tiyang kasih model ngoten niku. Baru kayak dhek mondok anake tengene pondok. Lho anake sakniki gadah majelis kok pripun? Masjid ini majelis Imam Haddad. Masyaallah ngajari ngaji, ngajari salat. Lho mutuane ra salat tapi dhek ngajari wong liya salat pripun jan. Napa leren kudu ngenteni wong tuane apik dhisik. Lah udah kudu usah kesuwen. Wis urusan wong tuane ben wong tuane mbek Gusti Allah terapot pakermu kan ngoten. Tapi kan ana anak sing iso nyafaati kan ngoten. Mila penting sekali kita gadah anak-anak yang saleh-salehah. Onten tunggalipun criyos melih nggih waqala Ibrahim ibn Adham lan criyos sapa Ibrahim bin Adham rahimahullah maroto seliwat sapa ingsun bihajarin kelawan siji watu bima kata ing dalem kota Mekah maktubin kang ketulis alaihi ing atase hajar iqlab malika sapa sira ni ingsun tak tabir mongko iso ngalap ibarah ngalap pelajaran sapa sira faqallatu mongko malik sapa ingsun hu ing hajar faidan mongko dumadaan maktubun tertulis alaihi ing atase watu tulisane napa anta utawi sira bima taklam bima kelawan barang taklamu kang weruh sapa sira ing malah tak mal orang gelem nglakoni sapa sira fa kaifa mongko kaya apa tatlubu golek sapa sira ilmama ing ilmu barang lam taklam kang ora weruh sapa sira. Niki tentang niku wau tesih berkaitan dengan bahwasanya nek kandhani wong liya kudu ngandani awake dhisik, kudu awake dhewe sing nglakoni dhisik. Ibrahim bin Adham atas penggalipun dinten niku tindak teng Mekah haji. Lajeng beliau ngendikan, aku tahu ning Mekah mlaku-mlaku ketemu karo watu. Watu iki ana tulisane. Wali ana watu ajeng. Tulisane iqlabni tahtabir. Iki lho watu iki wali nisore kono tulisan. Engko kowe iso ambil pelajaran dari tulisan yang ada di bawah sini. Jadi cara wonten petunjuke, baliklah saya, baliklah aku. Mungkin iso pelajaran. Akhirnya diwalik. Ternyata di tenggene ngandhape niku seratan ngene. Anta bima ta'lamu la ta'mal. Fa kaifa tatlubu ilma ma lam ta'lam. Kowe wae karo ilmu sing mbok ngerteni ora nglakoni. Ngono kok ijek pengen golek ilmu sing liya. Atosipun piye? Aja ngasih golek ilmu liya nek durung nglakoni ilmu sing wis dingerteni. Nah ngoten. Tapi niki kula wangsuli mulih niki makom tasawuf, makom tazkiyatun nafs, makom ingkang inggil. Nek kita mijiri niki mawon niku berat sebagai orang-orang awam, sebagai orang-orang masyarakat biasa nggih boten usah mikir ngeten. Sing mikir ngeten iki ulama mawon. Nek jenengan boten ulama aman santai wae. Ora guru aman santai wae. Terus santri khususnya kudune mikir sing ngene iki ya. Dadi aja terlalu ngaji sing kakean, kudune sing mau dhisik sing dingerteni ya. Warawalan musliwain take makulun sapa makul an Abdurrahman ibn Ghanam sange Abdurrahman ibn Ghanam annahu an sa'at min Abdurrahman qala dawu
sapa Abdurrahman haddatsa was nyeritakake utawa ngriwayatake ni ing ingsun asyratun sapa 10 wong min ashabi Rasulillah saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu padha dawuh sapa ashab kunna was ana sapa kita sapa sahabat nadrusu iku belajar sapa kita al ilma ing siji ilmu fi masjid Quba ing dalem masjid Quba id kharaja dumadaan miyas alaina ing atase kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi ta'allamu padha sinau sapa sira kabeh ma ing barang situm kang padha pengin sapa sira kabeh ing ma anta situm kang padha pengin sapa sira kabeh antak lamu ing yen to antak alamu ing yen to utawi antak lamu nunjuk antak lamu ing yen to weruh sapa sira kabeh ing ma fala ya'jar mongko ora bakal paring ganjaran kum ing sira kabeh Allah sapa Gusti Allah hatta ta'malu sing gelem padha nglakoni sapa sira kabeh ing ma niki makom sahabat tonton setunggalipun riwayat diriwayataken saking makhul saking gurinipun Abdurrahman ibn Ghanam. Abdurrahman bin Ghanam niki termasuk salah setunggalipun tabi'in muridé karo sahabat. Nate panjenengan niku criyos haddatsani asyratun min ashabi Rasulillah. Aku tau diceritani siji hadis para sahabat saking 10 sahabat. Itu sahabat niku kadang hadis niku dari satu sahabat atau dua sahabat tergantung momennya. Nah niki kaya bae nanggo setunggal hadis saking sedoso sahabat. Sedoso sahabat do matur do ngendikan ngene. Aku kita iki para sahabat iki tahu kumpul ning kene Masjid Quba. Yo kumpule para sahabat niku mboten kados awak dhewe. Kumpule para sahabat niku nggih mudzakarah, majelis ilmu yo ngibadah ngoten. Mboten nonton jakong-jakong niku mboten enten. Mboten nonton utut-utut teng emperan masjid niku mboten enten. Sahabat niku nek kumpul mesti perkara akhirat. Akhirnya tenggene masjid niki Masjid Quba. Masjid Quba niki arahnya pripun nggih? Kilen nggih. Nek saking riyen kula teng kampus niku nek Masjid Quba sekitar 2 km saking kula. Napa saking kampus kula nek kene Masjid Nawawi berarti nggih sekitar 5 km ke arah barat. Masjid Quba Masjid Quba nang saya mboten. Masjid Quba berarti sak arah kidul lho kidul. Leripun Masjid Nabawi termasuk masjid yang bersejarah. Nah, wonten setunggalipun hadis napa nek pengen untuk ganjaran umrah itu ora perlu umrah. Perlune napa? Hanya cari hari Sabtu, wudu saking hotel, wudu saka omah bahasane Kanjeng Nabi iki. Wudu saking griya terus ngene salat duha dene masjid Quba niku ganjarane padha kaya ganjaran umrah. Mila nek pas khususipun dinten Sabtu niku Masjid Quba ruwame. Riyen alhamdulillah kula asring ning kene Quba. Lapo wis salat ora golek ora ana wong itu ora bercadar ngono iku coba bayangno ndung maksiat iku mboten kados nek awak dhewe ning menara niku kan ora niat ning menara golek pentol niku kalih dadar gula kalih martabak mboten wonten to mriko ibadah. Itu alhamdulillah asring mriko. Ya, ketika ning Masjid Quba itu para sahabat itu ngendikan kita kan di Masjid Quba itu selalu majelis ilmu. Makanya Kanjeng Nabi niku hampir setiap hari, setiap waktu duha siku sering ngene Quba, jalan kaki. Ya saya jalan kaki, kadang nitih onto, nek jalan kaki ra ditepen ya sekitar 12 kilo 11 kilo masalah. Ini dilakoni pentingan Kanjeng Nabi. Ketika dugi mriku Kanjeng Nabi pirsa sahabat-sahabat itu lagi sinau belajar. Terus jauh ini ta'allamu ma syi'tum an ta'lamu fala ya'jarukumullahu hatta ta'malu. Para sahabat tak kandhani ya. Kayak arep belajar apa monggo. Kayak pengen ngerti apa monggo, ilmu apa terserah kata Kanjeng Nabi. Tapi kudu ngerti sampean fala ya'jarukumullahu hatta ta'malu. Gusti Allah ora bakal ganjar kowe lek golek ilmu coba sampai kowe gelem do nglakoni ilmu sing wis mbok pelajari. Tapi kula wangsul niki makom tasawuf atau makom napa tazkiyatun nafas cara ati kudu resik temenan napa meneh sahabate Kanjeng Nabi ngendikane ngoten nggih masuk. Nek Kanjeng Nabi ngendikane awake dhewe niku urung tentu masuk, kandhane bapake dhewe ra masuk nek Kanjeng Nabi repot itu. Terus napa
kalau sahabat yang diajak bicara dengan tingkat ketakwaan seperti itu, maklum wajar. Para sahabat itu mboten nate sami'na wa asaina, sami'na wa ata'na. Niku kula kali santri niki yo kadang iso sami'na wa asaina bocah-bocah niki ngajeng niki. Kadang cupong nek pas bal-balan yo wani nyerekal kula. Asline ora adab guru karo murid asline. Tapi ada pemain dengan pemain futsal. Terus bahkan Nabi Isa luwih parah meleh. Wa qala Isa alaihi salam, lan dawuh sapa Nabi Isa alaihi salam, matalul ladzi yata'allam utawi padane wong alladzi matalul ladzi utawi padane wong yata'allam kang belajar sapa alladzi al ilma ing ilmu wala ya'malunan orang ngamal sapa alladzi bihi kelawan ilmu katalaka masalim ra'atin iku kaya padane wong wadon zanat kang zina sapa imra'ah fisirri ing dalem keadaan rahasia fahamilat mongko meteng sapa imra'ah fadhahara mongko ketok hamluha apa hamile imra'ah fastadhat mongko dadi isin sapa imra'ah. Parah niki perumpamaan Nabi Isa ndawuh padane contone wong sing belajar ilmu tapi ora ngamalno ilmune iku kaya wong sing zina di panggonan-panggonan sepi, hasil zina tersebut kemudian dia hamil ketok wong akeh akhirnya dadi isin. Berarti wong belajar ilmu tapi nek ora ngamalno ilmune padha kaya dosane wong zina itu cara Nabi Isa. Untung ora syariat awake dhewe, repot syariat awake dhewe. Saake santri-santri ilmu tapi ora belajar kaya wong zina bahaya itu. Ya Allah ya Allah. Lajeng waqala Asri As-Saqdi lan terus dawuh sapa Al-Imam Asri As-Saqdi i'tazala wasmaja utawa uzlah rajulun sapa wong lanang li ta'abbudi karena ngibadah kana ana sapa rajul harison iku bronto ala talabil ilmi ing atase golek ilmu al-zahiri kang zahir fasa'atu mongko takon sapa ingsun Sri As-Saqdi hu ing rajul faqala mongko dawuh sapa rajul ra'aitu wis weruh sapa ingsun fin naumi ing dalem tukuru qailan ing wong kang ngucap yaqulu kang ngucap sapa qail li ing ingsun ila kang tumeka marang pira tudaiu nyiak-nyiake sapa sira al ilma ing ilmu daya muga-muga numpes nyiak-nyiake ka ing sira Allah sapa Gusti Allah. Fakultu mongko jawab sapa ingsun rajul ini sak temene ingsun la ahfadhu iku yakti ngapalake sapa ingsun hu ing ilmu. Faqala mongko dawuh sapa qail hifdzul ilmi utawi carane jaga ilmu al amalu iku ngamal bihi kelawan ilmu. Fataroktu mongko ninggal sapa ingsun atolaba ing golek ilmu wa aqbaltu lan madhep sapa ingsun alal amali ing atase nglakoni ilmu. Niki wonten meleh setunggalipun cerita tentang pentingnya napa nglakoni ilmu iki. Kados tanda-tandane ulama akhirat, ulama sing mboten kedonya yang pertama tidak menjadikan ilmunya sebagai alat untuk mendapatkan keuntungan duniawi. Yang kedua dia menjadi orang yang pertama kali melaksanakan ilmunya sebelum menyampaikannya kepada orang lain. Ini kan setunggalipun cerita Al-Imam Asri As-Saqdi termasuk waliyun min auliyaillah. Sepakat nih sedaya mawon arep Wahabiyah wae yo nek muni-muni Asri As-Saqdi wedi asline tak wani deh karena terkenal dengan kezuhudannya, terkenal dengan kealimannya juga. Ya zuhud ya alim ya wali. Nanti setunggalipun dinten Imam Asri As-Saqdi nate dawuh biyen niku ana wong bahasane ngene ana wong aku ketemu karo wong sing dhek senengane uzlah. Uzlah niku nek cara sakniki napa nggih? Semedi dia khulwah dia mencari tempat sendiri, ora akeh interaksi, tidak banyak interaksi kalian tiang-tiang kathah. Dan uzlah seperti ini sampun kathah dipun lampahi kalih tiang-tiang. Bahkan di zaman sakniki nggih wonten kados nuwun sewu guru niku Habib Abdul Qadir bin Mukhtar Al-Ridwan niku gadah kakek namanya Habib Abdullah bin Ali niku uzlah niku tenggene hutan dawuh ngendikanipun sampai 40 tahun. 40 tahun. Yo nek uzlah wong para wali nggih mencapai makom ulama, lah awake dhewe sing uzlah bisa akeh. SOS wae minta bantuan ora harus sing nulung. Ketemu karo gendruwo wedi mulai.
Itu Masya Allah, uzlah. Dan mungkin sampai saat ini wonten setunggalipun tiyang kesenem iki. Sakniki sak ngandhape kula. Asmane iku nek aran sebut iku Habib Haidar Segaf. Niki tiyang Semarang, tapi nek ditemoni angel, piyambake uzlah ngantos nek mboten lepet 5 tahun niku pinten lho. Oh, dadi nek ketemu kita-kita niku sing ketok kakek masalah perkara mbek bojone. Kakek masalah, kakek utang ketok sedaya. Terus namun 5 tahun ini kasusnya tinggi. Ini kita saya 6 ya Mbak Yus, kita 25 26 nih Masya Allah. Pun dados wali. Ini kita saya wonten jenengan madosi monggo, tapi kalau boten ngertos omahe lah kula nggih boten mantun ketemu. Tak wani duwe urusan mbek wali-wali sing model ngono. Moro-moro malah dibuka kabeh ae. Repot. Lah Imam Asy'ari Asy-Syafi'i nanti ngendikan wonten wong biyen niku aku pernah ketemu wong sing uzlah. Uzlah intinya bukan banyak interaksi dengan manusia. Dia uzlah ngapa? Ta'abbud. Dia senengan ibadah. Orang ngaji, orang mulang senengan ibadah. Padahal karena harisun ala talabil ilmi bi dhahir. Biyen dia senengane golek ilmu sing dhahir. Ilmu dhahir niku ilmu syariat. Seneng biyen ilmu syariat. Tapi ujug-ujug saiki kok ahli ibadah. Akhirnya Imam Asy'ari Asy-Syafi'i taklek. Bayahi nuwun sewu, jenengan kok sakniki ngoten niku lah napa biyen jenengan ya terkenal golek ilmu, terkenal mulang, terkenal pokoknya terkenal termasuk bagian orang ahli ilmu kok sakniki ora mulang, ora gelem ngaji. Maksudnya jenengan pripun? Dijawab ngene lho Kang. Biyen iku aku pernah ngimpi. Tegene ngimpi aku ketemu wong-wong muni ngene. Kowe sampai kapan koyo ngono terus? Kowe sampai kapan sibuk tolabul ilmi terus? Sia-sia kowe ngene iku. Tolabul ilmi sia-sia. Terus akhirnya dijawab oleh tiang niki. Lho sia-sia pripun mong kula tolabul ilmi li ahfadhu. Tak apalke ilmu niku mboten sia-sia. Tak apalno ning ati kok sia-sia ngono. Dijawab, ora, ngapalno ilmu iku ora ngono carane. Kene pengen ngapalno ilmu dilakoni. Artinya kalau pengen ilmunya berbuah iku kudune lakoni ilmune. Dasar mimpi sing kados ngoten akhire fataraqtu thalaba wa aqbaltu 'alal amali. Akhire krana mimpi sing kaya ngono iku dikandani ya berarti aku ora usah thalabul ilmi, fokus karo ilmu sing tak ngerteni tak amalke. Ngoten. Fokus karo ilmu sing dingerteni tak amalke. Niki nek para ulama-ulama riyen, para wali-wali riyen ngimpi ngatus ngeten niki nggih tetep apik meninggalkan ilmu ya kanggo ning ibadah. Tolabul ilmi ya ibadah. Coba cah saiki. Kon ngimpi kaya ngene iki, wah bahaya iki. Akhire tatap tolaba wa aqbaltul amal. Aku ninggal ngaji tapi saiki mbok gawe-gawe apa game, dolanan HP meneh. Repot niki. Wa qala Ibnu Mas'ud lan dawa sapa sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Laisal ilmu ora ana apa ilmu bi kasratir riwayat iku kelawan akeh riwayat. Innamal ilmu angat pastine utawi ilmu al khasyatu iku wedi. Dawuhipun Imam Ibnu Mas'ud Sayyidina Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ilmu iku akeh banyaknya ilmu itu bukan karena banyaknya ilmu yang sampean sampaikan. Kowe duwe dianggap duwe ilmu akeh ora krana sampeyan iso nyampekno ilmu sing akeh. Bikah troti riwayat mboten. Ngapalno hadis akeh ora. Ngapalno tafsir ora. Tapi banyaknya ilmu al khasyah. Semakin banyak ilmu berarti kamu harusnya semakin banyak takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah ana wong alim tambah pinter secara zahire iki, secara zahir tambah alim tambah ketok ilmu niku kathah, tapi kok tambah ketok berarti mboten tambah pinter, tapi tambah goblok. Karena ilmu yang dipelajarinya itu tujuannya ke akhirat. Wong belajar akhirat kok barbarane menggoke ning donya ketemu pirang perkara. Bahkan Imam Hasan Al-Basri nggih dawuh. Nanti dawuh sing intim niku ngeten. Kowe arep belajar apa wae monggo, tapi ngerti ya iku ora bakal diganjar Gusti Allah. Soalnya napa? Fa innas sufaha himmatuhum ar-riwayah. Wong sing goblok-goblok itu sing dipikir ku akeh-akehno riwayatke ilmu, ngakeh-ngakehno nyeritakno mulangi ilmu. Tapi nek ulama himmatuhum ar-riayah. Para ulama itu yang dipikir adalah bagaimana menjaga ilmu, orang riwayatke ilmu. Orang nyeritake ilmu, ora dudono ya aku iso iki boten.
sing dipikir sama beliau-beliau itu bagaimana cara menjaga ilmu. Mila kita sering ningali wonten ulama-ulama sekali Mbah Maimun Zubair mawon wiridan niku nggih kitab takrib fikih paling dasar niku Ramadan bar lagi kitab takrib dados wiridan kene masyaallah ora takrib langsung iya kulung mudin keduburan dan tapi ya alhamdulillah alam bisawab. Mugi barokah lan nyuwun